warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada taubata wa harrama al-israr. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Kadibul athar. Wa syahadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadin abduhu wa rasuluh. Safwatul khiyar sallallahu wasallamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sadadin abrar. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Dumateng para sedaya ingkang minulya. Wonten ing dalu punika kulonan panjenengan sampun tugi dawuh fa inna bihi tanzilur rahmah. Fa inna bihi mongko sak temene tetep kelawan zikir tanzilu tumurun apa rahmatur rahmat. Wonten ing menika dawuh dipun aturaken fa inna bihi tanzilur rahmah. Ternyata dzikir niku wau saged ndugiaken rahmat kangge tiyang ingkang istiqomahaken dzikir. Lah mulo nak kulonan panjenengan kepingin pikantuk rahmat welas asihipun Allah, mulo kulonan panjenengan dipun aturi ken ngatah-ngatahaken dzikir. Dzikir bimakna ilingi ati marang Gusti Allah. Keterangan niki dipun pendet maring hadisipun Imam Tabrani, la yaqudu qaumun yadhkurunallah illa hafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa dzakarahumullah fi man indah. La yaqudu qaumun yadhkurunallah. Jika suatu umat utawa menungso kumpul bareng dongana akan dikir iling marang Gusti Allah, mulo tiang kolowau bakal diparingi rahmat dining Allah, bakal diubengi dining malaikat Allah. Ing pundi para malaikat niki wau dumeta rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi ternyata nak kulonan panjenengan niku kepengin awak kulonan panjenengan langkung-langkung, griya kulonan panjenengan niku selalu kedunan rahmatipun Allah. Wujud saking rahmat niku wau rupa rumah tangga kula jenengan niku wau selalu merasakan kedamaian. Kuncinipun ayo omah griya kula lan panjenengan dibiasakake digawe nggon dzikir marang Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak anggenipun kita dzikir wonten ing omah kula lan panjenengan, semakin banyak rahmat yang akan kita peroleh saking Allah. Lah mulo mbah, nak omah iku mau kok sering digawi nyetel musik, digawi nggon ngobrol, digawi nggon kumpul, ning kumpule kanggo ngrumpi, iku mau omah ora tambah berkah ning malah tambah balaipun.
wong sing manggon ana ing jero omah sing omah iku mau ora tau digunakake kaya zikir, wong iku mau mesti ngrasakake hawa sing ora menakake ning ati. Beda, Mbah. Omah elek, opek ambruk mergo kedadeane sangka pring. Ning nak omah iku mau ben bengi ben dina digawe nggon zikir khulwat, selalu digawe iling marang Gusti Allah, tetap jika ditempati akan terasa nyaman. Omah saapi oyak nopo nak ning jerune dak tau digawe zikir, ora tau digawe iling marang Gusti Allah, mula omah tersebut jika ditempati ning jerune ati niki tidak ada rasa nyaman. Mergo ati iku ora iso diapusi. Ati niku akan berkata, hawane omah iki kok ngene yo. Hawane omah kae kok ngene yo. Mergane apa sing dirasake ati iku ora kok suasana bentuk omah mboten, tapi aura omah sing jarang digawe mikir, jarang digawe eling marang Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi, Mbah. Padha-padha ana wong loro kumpul. Sing siji ku mau ahli zikir selalu emut dateng Gusti Allah, sing siji ku mau lali akeh laline marang Gusti Allah. Tetap kedua orang tersebut jika dilihat, songko sinar wajahi akan berbeda. Estu niku, semakin hati seseorang dibuat iling imut datang Gusti Allah, semakin terang nur yang akan memancar melalui wajah, melalui pandangan mata. Semakin banyak lupa hati gawe zikir imut marang Allah, mulo aura utawa cahaya yang memancar melalui wajah niki wau semakin redup, bahkan yang ada hanyalah kegelapan. Ya mulo, Mbah, nak jenengan kepingin hati ini jenengan niku wau padang lir kadya kaya padange srengenge, sehingga cahaya sing memancar melalui ati iku membias melalui raga njenengan, mula njenengan akeh-akehake anggenipun njenengan imut iling marang Gusti Allah. Semanten ugi, nak anggota keluarga kula lan panjenengan, anak bucu putu mantu niki wau kok piyambake selalu selalu dan selalu eling imut marang Gusti Allah. Padha umpama rembugan niku penak, umpama duwe masalah iku iso diselesaikake kanthi kepala dingin, mboten oyok-oyokan, mboten patur, mboten tukar padu. Intine napa? Atine tenang, rembugane cepet dadi. Ning nak ati jarang digawe eling zikir marang Gusti Allah, tetep wong iku mau dadine dusu. Dijak rembugan ora dadekno solusi sing sae, malah dadekno runyame rumah tangga. Lah niki wae kabeh kuncine ternyata ten kene di dikit mergo dawuhe fa inna bi tanzilur rahmah, sebab zikir itulah Allah bakal nurunake rahmat ana ing atine wong sing zikir. Nak sing digawe zikir kok omah griyane pun, mula Gusti Allah bakal nurunake rahmat ana ing omah niki wau. Pramila, Mbah, monggo kita berlomba-lomba kita memperbanyak zikir oleh ilingi ati marang Allah, mbok menawa Gusti Allah kersa nurunake rahmat ana ing saklebetipun
manah kulalan panjenengan. Semanten ugi griya meskipun omah kulalan panjenengan boten padosa sae. Kathah sing bolong mergo kayune do gapuk. Wis do mleyot mergo dipangan cepor. Do bocor mergo kenthenge akeh sing wis do pecah. Ning nak omah iku mau selalu digawe dikir marang Gusti Allah. Setiap malam dalu jenengan tangi, jenengan mlebet ana ing sak jerone kamar terus jenengan melakukan imut dikir marang Gusti Allah. Mula wayah bengi malaikat ketika do nyambangi panjenengan, jenengan bakal ketiban rahmat mergo dalemi jenengan, jenengan damel dikir marang Gusti Allah. Niki lho Mbak, mula nak jenengan selama omah-omah kok kathah bentroki, niku permasalahane siji mergo atine kula jenengan akeh laline marang Gusti Allah. Nomor loro, kenapa kula jenengan kok dak krasan ning jero omah sumpek hawani? Jawabane mungkin mawon griya kula lan panjenengan mboten nate didamel dikir utawa sithik banget panggenan utawi griya niku wau kita dadosaken sebagai majelis dikir kangge kula lan panjenengan. Mula nak kepengin kula jenengan ketiban rahmat mungguh raga jiwa sukma kula lan panjenengan, ayo selalu berzikirlah setiap saat. Nak griya kula jenengan kepengin kedunan rahmat saking Allah, monggo omah kula lan panjenengan kita dadosaken sebagai majelis zikir kangge panggenan imut kula lan panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun bosen nggih. Salajengipun waqalu awwalu ma tanzilur rahmah ala majalisid dzikri. Para alim ulama zaman rumiyin piyambake menika nate maringi dawuh kalih para umat utawa para santri utawa para candrik-candrikipun. Dawuhe mengkaten awwalu ma tanzilur rahmah ala majalisid dzikri. Pertama kali panggonan sing bakal kedunan rahmat iku adalah panggonan sing ning kono digawe nggon dikir. Ya niki Mbah. Kados PJT. Lokasi niki terus paseban nika. Nika kathah berkahe, kathah rahmate. Mergo napa bendalu digawe zikiran istighosan dening para santri. Para santri wedok manggone ten mriki, santri jalur manggone ten mriko ten paseban. Santri sinembi riyadhah manggen ten gene RSG. Dadi tanah lokasi nika dugi niki niku nak dalu nak siang selalu didamel zikir oleh para santri. Mula panggenan niki kebak berkah, kebak rahmatipun mergo napa didamel panggenan zikir eling marang Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi monggo nak dalem griya kula lan panjenengan kepengin selalu kedunan rahmat, welas asih, berkah, monggo kuncinipun siji endi kapan kula lan panjenengan dadekake griya utawa panggonan kula lan panjenengan digawe tempat dikir iling marang Gusti Allah, berarti panggenan niku bakal kedunan rahmat saking ngersane Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi Mbah, contone kula jenengan linjing ten sabin kali babut-babut suket
nak sabin jenengan niku jenengan dadosaken majelis dikir maksudipun ketika jenengan mbabuti suket utawa matun tangan nyekeli arit utawa pacul-paculan utawa garuk jenengan setiap garuk suket atine selalu eling dikir marang Gusti Allah berarti sabin sing jenengan garuki sukete niku nggih tetep bakal kedunan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mula daripada jenengan ten sabin bengong kalih ngalamun luweh apik kanggo praktekake zikir sing sampun kula lan panjenengan mangertosi. Contohnya tangan tengen babut-babut suket ning ati kudu ana rasa iling marang Allah maksude obah gerake tanganku iki mergo diobahake dening Allah. Ketika tangan kula jenengan nyekel garuk gamel garuki suket ning ati ana iling bahwa sing gerakake garuk iku mau ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikulah dimanapun kapanpun kulolan panjenengan berada tempat tersebut saged kita dadosaken sebagai majelis zikir. Semanten ugi mbah jenengan pas ning WC jenengan ngeden mergo pek ngetokake taek jenengan ning ati iku mu ana pepeling nak aku ngeden iku mau ya memang Allah sing ngedenake berarti masih niku wisi ya tetep iso dikatakan sebagai majelis zikir. Napa malih jenengan ten pasar pas belanja jenengan takok nyang barang utawa ajeng bayar ning ati jenengan niki ana rasa nak oleh aku ngomong utawa ngenyang marang barang sing apik tak tuku iku mau ya Allah sing gerakake sing obahake berarti pasar iku mau ya iso dijadikan sebagai majelis dikir. Dadi ning diwai dimanapun kita berada disitulah majelis dikir kita. Boh jenengan ning pawon kalih kelutukan jenengan kalih iris-iris brambang bawang lombok ajeng damel jangan misale utawa jenengan geris utawa gulek bumbu ketika tangane jenengan goyang kanggo geris bumbu ning ati ana iling marang Allah sing ngobahke tanganku sehingga iso geris bumbu iku mau ya Allah berarti ning kono ya dadi don panggonan dikir kula jenengan. Mulon para wali-wali biyen niku mbah saobah polai ning dinggon piyambak iku selalu dikir. Mula rata-rata panggonan sing digawe lelenggahan utawa singgahan para wali sing disebut petilasan rata-rata petilasan niku kathah berkahipun kathah rahmatipun mergo rumiyin panggonan kasebat damel nggon zikir iling marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing kula contohke wau ketika jenengan ten sabin saged mbah sabin sing jenengan nggeni jenengan gadai damel niku anggunan dikir ketika jenengan babuti soket iku mau iso numbuhake manfaat berkah kanggini kita sedoyo. Contohne kata santri-santri santri-santri niku nak pas babut-babut soket nonton niku kalih kula meli aja lali kambat ketika sampean babut utawa garuk suket sampean ning ati kudu ana pepiling eling marang Gusti Allah. Mula sawah sing dinggoni santri sawah sing digawe
aktivitas para santri ning kono insyaallah akan ada rahmat berkahipun. Mergo setiap piyambak ning sawah atine kula ken eling dikir emut dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku sing sae. Mula intinipun majlis dikir niki bisa berada di manapun. Mergane napa diarani majlis dikir? Mergo ketika panggonan niku digawe utawa dinggoni uang, la wong niku wau purun damel panggenan sebagai pepeling utawa emut dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Dimanapun jenengan numpak montor songkon dalem jenengan, jenengan ketika numpak montor kok ono eling penyawangan bawa singgir ake montor sehingga iso mlaku, iku ya Allah berarti dalan sing jenengan entoni nggawa montor niku wau berarti dalan niku ya kedunan rahmat berkah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki dawuhipun para alim ulama. Dadi awalumatan zilur rahmah ala majalis dzikir, pertama kali panggonan sing bakal kedunan rahmat iku rupa majlis dzikir, ya iku panggonan sing digawe iling imut marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Semanten ugi zaman niin nanten riwayat salah sijine walinipun Gusti Allah inggih punika Gusmi Mbah Hamim Janjuli daerah Jawa Timur Kediri. Nyambakipun niku sabani dolane niku ten kene lokalisasi tempat-tempat karaoke, hotel-hotel sing damel mesum ngoten niku to, Mbah. Lah, piyambake ten mriku lah napa? Napa jajan wong wedok mboten? Piyambake niku ditugasake Gusti Allah kon ngeramekake, kon dadiake panggonan tersebut supaya dadi tumurune rahmat berkah Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaman yang terkenal Mbah Mik niku. Dadi sabar niku sering ten kene karukenan, tempat pelacuran, hotel-hotel bintang. Napa tembriko piyambake tembriku dadiake panggonan tersebut sebagai majelis dikir mergo piyambake diperintah dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah pramila monggo kita membiasakan diri untuk selalu dikir imut marang Gusti Allah dimanapun dan kapanpun kita berada. Mbah ning sawah, ning pasar, ning omahe tangga mergo awake dhewe silaturahim, mbah awake dhewe mlaku-mlaku ten pundi mawon, intine dimanapun dan kapanpun kita berada, ayo kita jadikan tempat tersebut sebagai majelis dzikir. Supaya nampa panggilan tersebut kedunan rahmat, ya kedunan berkah saking kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkung-langkung nek awak kula njenengan kepingin dirahmati diwelasi Gusti Allah, ampun lali, ayo ati iki mau digawe dzikir. Monggo putra wayah kula njenengan dipeseni, ayo nduk, ayo nang, wong urip iku mau aja sampe lali karo Gusti Allah. Maksudnya lali niku piye? Atine iku mau ora ana iling marang Allah. Maksudnya iling niku pripun? Maksudnya ora kok ngeten lesane niku Allah, Allah, mboten ngoten. Atine iki saobah polahe raga, saobah polahe jiwa iku mau kon ana pengimut dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Sinten sing mbah sing ajeng mulang nguruk dhateng putra wayah panjenengan? Nak buatan panjenengan piyambak. Nak anak wis do gedhi, anak wis dak mondok. Terus sing ngajari sinten nak buatan panjenengan?
Lah nek dokok pondok sing ngulang para guru, para kiai, para ustaz. Lah nek ning omah gurune, kiyaine, ustaz-ustazane sinten? Ya wong tuane. Mula ilmu sing panjenengan peroleh saking PJT di samping niku kanggo panjenengan piyambak. Monggo ditularake kanggo anak putu. Ayo anak putu niku dididik, dituturi. Aja sampai jenengan membiarkan. Aja sampai jenengan ngetokake wae, ngesakake. Mergo napa? Nak ten mriki dawuhi, sumber tekaning rahmat iku adalah zikir, berarti sumber tekaning balak, fitnah coba iku berarti lali marang Allah Subhanahu wa taala. Dadi ilingi Gusti Allah niku kapan? Mula nak kepingin mulya, ilingo Allah. Nak kepingin awake dhewe diparingi barokah dening Allah, ilingo Allah. Aja sampai lali marang Gusti Allah. Niki nyuwun sewu, Mbah. Niki resep kangge napa? Kangge nyelametaken roh ketika manggih kula jenengan wangsul ana ing ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nek ati mboten ate dijak dzikir, ati kok amit sewu mboten ate dipeksa kon iling marang Allah, terus nasibe kula jenengan, nasibe putra wayah kula jenengan manggih pripun, Mbah? Urip ning alam dunya iku sak dermo mampir ngombe atau kesedili. Urip sing sejati iku yo ning akhirat. Kula njenengan urip ning dunya ku pirang taun sih, Mbah? Saka upama digawe contoh katakan swidak taun. Nek umure njenengan pun 50, pun 45, njenengan itung piyambak. Nek njenengan pun sepuh kok domah dikir, terus sing saged nyelametake jenengan menghadap Allah sinten? Mboten wonten, Mbah. Sing saged nggih kula lan panjenengan piyambak. Lah pramila mumpung jenengan tasih diparingi sehat, saged kumpul ten PJT sesarengan belajar dikir, noto ati, noto awak, monggo nggih kita istiqomahaken anggenipun kita eling dikir marang Allah Subhanahu wa taala. Inti saking pengawasan dalu niki, sinten tiyang ingkang selalu kepengin pikantuk rahmat welas asih kasih sayangi Allah, ayo ning atikumu aja sampai lali marang Gusti Allah. Ayo kita selalu imut, kita selalu dikir marang Allah. Selanjutnya sinten tiyangipun ingkang kepingin nggadai griya sing selalu kedunan rahmat berkah saking Allah, ayo dadi no omah tersebut sebagai majelis dikir. Yo iku omah sing digawe panggonan eling marang Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga, Mbah, griya kula jenengan selalu keturunan berkah. Mugi-mugi ati kula jenengan setiap saat selalu kedunan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga Gusti Allah maringi kekamilan anggenipun kula jenengan belajar zikir marang Allah. Amin ya rabbal alamin. Makaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun kuing samudra bangsa ing wusana kula pungkasi. Wallahu muwaffiqil aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.